kaka pernah nipur Kanjeng Sri Loropati. Praja kang kapula ratu pun papa sanggung latalah wong dedian kula rutra Mas Pati raja dewaku pati pati sekipu aja kaget kowe tak awe ana ing negara ing kene mergo panjen kabeh kowe bakal ana dawuh saka panjenenganing Sun Pati sekipu pati sekipu woi latalah ora men pasang kaliman babi dina bendong loduni dumawahing tawang doang sinuun paduwe geng sinuun Prabu kula Pracana ngawe geng abdeng kepatian pun sekipu kula semadong dawu sinuun iya ora kantun aku goni balik lawan sowane pono kawan togok lan bilu waduh prayoga nolunggungmu pono kawan nggih sinuwun Prabu kula Pracana ngawe kula sinuwun wonten timbalan kang dawuh wonten dawuh bos sing ngandika ngawe ing abdi pun bilung wonten ing mriki kula sumadung dawuh wonten dawuh menapa kula tak midhangke kepareng kula badhe kanglungaken jangga nilingaken karna wingi iya bilung iya langge pun kenggo ngendika mawon wonten wigatos napa mengki ndak selak kedalon wingi iya sekipu wonten dawuh sinuwun aja kaget mesthine kowe tak awe ana ing kene ora tanpa ana sebab ora ya tangeh lamun nglakoni sira ingsun nawi ana ing kene ya dine wektu dina iki ya panjenenganing sun ing negara kene sekipu kula wektu dina iki bakal ndak jabarake bakal ndak padharake bakal dawet darah kesatane aku bakal ngandika sapa wektu dina iki wanita sing wis ndak pancang bakal ndak jodhake lawan panjenenganing sun lan bakal tak pundhut garwa minangka jatuh kramane Prabu kala Pracana oh lagur percintaan ngono kok kok lah iya repot iki monggo gustimu ki urung lulus nek sekolah lah iya repot kuwi tenan yakin anggere kecentak wong wedok wah sapa sing ora ngetoki ragat lah iya contone mburi kuwi iki wis entek wong wedok pira wae ha iya tekan kene cerak aku kok munek-munek masuk angin lah iya kae sajak Gusti arep cau palakrama ha iya lho haah waduh lajeng sinten ingkang paduka gayuh sinuwun pate wonten dawuh ingkang tak gayuh iku dudu wujuding wanita lumrah dudu kok wanita anak ratu utawa anak pendhita kuwi babar pisan dudu nanging ingkang tak gayuh iki ora liya kejaba petari suprabaya widodari ingkang mapan ana ing kahyangan pate